Are nangkulake nempit kompit dosang retnaning bawana Nonon sangger anak Prabu Duryudana Apa Pendhita Durna pundi? Nuwun sewu kanthi sanget menawi babagan napa kemawon badhe dipun ngendikaken senggon-nggon monggo ing bab perkawis pati. Wong ngomong mati niku aja nggo glewean. Wong ngomong mati niku sampun nggih paraban, sampun nggih dolanan. Nah, Jurnam niku kesepuhan menawi mireng sing jenengane wong urip ning alam dunya menika wonten lara, wonten kodo kali kodar. Kodo menika garis sing Gusti ingkang boten saged dipun rubah. Kodar menika garis sing Gusti ingkang saged dipun wiradati. Saged dipun ikhtiari menika kodar. Menawi kodo menika boten saged dipun geser. liripun dos pundi Bapak Pendhita? Nah, menawi bab perkawis pati jodoh rejeki menika sampun kersanipun Gusti. Wah, dados menawi kula ngendikaken Duryudana mati seniki mawon tenimbang isin besok perang Bratayuda. Sampun ngendikane iku sampun. Alon-alon denariri tiyang kersa mboten badhe sandhe wonten tetembungan niki. Kula menika selaku pinisepuh teng mriki. Selaku pinisepuh, selaku penasehat keraton teng mriki. Selaku ketua panitia teng mriki. Kula niki. Panjenengan badhe kula aturi kok. Wong ngomong niku ati-ati. Niku Wong ngomong niku ati-ati. tiyang ngomong kedati-ati, Omong sekecap tindak sejangkah menika kedadipun pikir langkung rumiyin. tegesipun Wong kok ngomong kok kepengin mati jajal menawi dipun sembadani dening Gusti napa mboten bingung. Wong kok ngomong mati kok gampang temen. Makirin kiraka nuwun sewu niku teng Jawi sing anu dodol kaset musikipun dilirikaken volumene Mas, sami-sami ngode mriki nggih ngode mriku nggih golek duit dados niki sawegunem wos nuwun sewu napa Pak Hansip napa panitia ngendikani monggo. Nah, anak Prabu menika mekaten. Wong ngomong sekecap niku sing ati-ati. Omongan saged dados donga. Niki. Wong tua ngomong rungokna. Niki. Omongan saged dados donga. Wong boten mung ngomong tok, boten mung wong ngomong. Wong jenenge marang anak. Niku asma kinarya japa. Jeneng menika kinarya japa niku donga. Angger bocah lahir klekar dijenengi Tejo, mesti bocah besok mencorong tejane. Bocah lahir klekar dijenengi Sato. Nah, besok gedene mesti sok gawe rame. Nah, bocah lahir klekar dijenengi Dono. Nah, besok gede nggoling arah duit kepenak golek koreh. Jenenge be Dono kuwi dana. Nah, bocah lahir klekar dijenengi Julung. Nah, napa malih bocah lahir klekar dijenengi Gandik. Gandik menawi basa Solo niku kucing anu kaya niku. Mulane mesti gawe cerita saben dina. Nah, niku. Dados tiyang ngomong sekecap-cap niku mboten kedah. Sing ala kudu sing sae. Senajan to seniki rezekine lagi seret, aja ngomong ora duwe duit. Mengko ora duwe duit temenan. niku wong ke lagi seret ora duwe duit ya nggoling ngomong. Lah ya anak. Nah, mengko tole anak keajaiban.
Rezeki wis ana sing ngatur. Nah, Wong kon nyaur utang kok ditagih ora duwe-duwe, jujur ora duwe-duwe temenan. nah, Neko, nang mereka. Kira kene lagi wasis tenanan. Kaya kiai temenan. Jenggote dawa, maring dindi sangut tasbih. Katoke jungklang, tau sembayang napa mboten? Adicone maning lagi ana wong lagi pejang apik kok. Wela dalah Yai Prabu leres. Ngendikanipun Paman Pendhita Durna menika leres. Tiyang gesang ing alam donya menika kemecap ingkang sae-sae kemawon. Wonten tetembungan bahasa ingkang mentereng. Mulutmu harimaumu. Nah, niku Sing hati-hati wong ngomong sing hati-hati. Nyong sebel karo kae. Nyong sebel karo sinden kae. Aja ngomong kaya kowe mbok besok-besok butuh penyanyi. nah, Siki lagi sebel ngomongin lah nyong arep ora ngajak kae maneh aja ngomong. Mbok ngesuk-ngesuk butuh. contone maning. Aku tak arep dadi wong urip nang alam dunya, bojo cukup siji lah. Aja ngomong kaya kowe, aja ngomong. Mbok nganti besok Gusti Allah jodhokna bojone loro apa ora kewirangan. Suka aja ngomong. Kula mesam-mesem mawon Bapak Pendhita. Mesem-mesem berarti kerasa. Sing mesem-mesem berarti kerasa lah. Niku dipun penggalih. Sang Maha Yakti sausing smedi mungging bale pacrabaan tanguhaning ali jeling sasongko saking raning arga wah nampi piwucal saking ngendikanipun Bapa Penembahan Radi Padang pikir kula ya nggih kedangaken lakon apa mawon nek mun ketekan drona mriku dadi padang. Nah, sing maune bengkong dadi lurus. Wah, ketekan drona niku kaya niku teng pundi-pundi drona dijelehi, sing jelehi drona sing salah. Dronane tokoh wayang sing apik dewek, wasis dewek, ora tau mbelani wong luput, ora tau nyenengi bojong wong. Nah, drona niki lakon apa mawon wonten drona sing maune bengkong dadi lurus, sing maune menggok dadi lurus. Pada bae wong maune arep ora maring Baturaden, arep belok kanan ketekan Durna dadi lurus Baturaden. Atitune ngomong bae bocah. Iki monggo sing lagi dadi rol. Wela dalah Yai Prabu Yai menawi manggali bab perkawis Bharatayuda Jaya Binangun sampun kumatos perkawis menang kalau wong perang mboten menang nggih kalah mboten mati nggih dipateni ngaten mawon pun mboten usah dipun damel bingung seniki kepripun carane Yai Prabu kinen Kurawa saged ungguling ayuda apa nggih rajin latihan perang apa nggih rajin ngumpulake prajurit ingkang pinilih lah menika mawon mangke temko perang Bharatayuda mung kantun dicakaken perkawis menang kalah menika gampil kula siap badhe dadi botohe Duryudana Baladewa iki siap dadi botohe Duryudana
Wah, niki kok Prabu. Nah, niku pun wonten sing ndukung malih niku. Panjenengan kathah iki pendukunge teng mriki. Nah, mboten usah bingung-bingung. Sing moting panjenengan milih panjenengan lumayan kathah iki teng mriki. Sampun bingung-bingung. Wah, ning dereng lega manah kula menawi Pandhawa teksi ketunggon Semar Badranaya awit Semar Badranaya kewentar wulu cumbu jimat urip amung sejati jimat sing urip Pandhawa menawi teksi ketunggon Semar kula dereng lega manah kula Bapak Pendhita. Sigra bala kang tumingal acampu sang yo ngedali lirat adit wileting godo dang yanggung mangun sarniti benjang sang aji mijil ladinya ngendali wuwus dereng paripurna anggenipun imbal wacana Sang Prabu Duryudana ketungka geger wonten ing Paseban Jawi wadyabala kados gabah dipun interi miyak ngajeng tepung wingking miyak wingking tepung ngajeng mendak-mendak jangklak jengklek kali jejogedan ingkang minggang abiyantara kraton Ngastina yaiku Ki Lurah Semar Badranaya. Ki Lurah Semar Badranaya nyuwun dipun tabuhih mawa Malang Doi. Lai-lai blagagag ugat-ugat sadulita hemel-hemel Dendara kula Duryudana nderek amit aliman pasang tabe sabeta liya-liya dina ngilangaken tulah manuk dumawahing awang tuwang lepat saking tulah sarik mewah sapu dendaning Bathara Den nuwun sewu niki ingkang abdi kula saking Klampes Ireng, saking Karang Kadempel, saking Karang Gumenggeng, kula pun Semar Badranaya ingkang tumeka sowan wonten ing negari Ngastina, Dik.
karo sore kaki ana dewa lancar yang bokor kencanan nipo sore ana dewa lan jagat sepindah kula badhe ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih. Iki Semar Badrana diwangsuli. Oh yo Semar Badrana nggih Den ndara kula Duryudana. Wah Tirta Guna Boyo tau janur gunung kadingaren mrojog tanpa larapan Semar Badranaya munggah ngabiyantara kraton Ngastina. Ana apa Semar Badranaya? Apa kowe diutus dening bendara-bendaramu para Pandhawa? Lae. Saderengipun kula mangke matur ingkang kathah-kathah Den. Niki kula saking mriki semerep panggunge nggon ngarep sinden teksi omber. Kathah lare-lare alit ingkang kepengin nonton usel-uselan nimbang usel-uselan ken minggah panggung. Cobi, bocah-bocah cilik wis sing pada pating krusel suka munggah panggung, panggunge si omber. Monggo mboten napa-napa. Kon padha munggah sedaya. Dikebeki panggunge. Biyunge aja biyunge bocah bae. Kok biyunge melu munggah malah medeni. Medenine kepriwe? Mbok ana bocah nyakut biyung. Deneng bocah nyakut biyung ngepiye? Lah. Niki nun sewu Den. Bloko suta mawon cekak-cekot bujeng cekap. Sawanipun Semar Badranaya dhateng negari Ngastina menika mboten dipun utus sinten-sinten. Sawanipun Semar mriki menika dipun utus dening diri pribadi. Karep kula piyambak. Karepmu dhewe teka mrene. Nggih. Duwe karep sing kepiye Semar? Bujeng cekape mawon lah, cekat-cekat kemawon. Kula mriki badhe nglamar ngodhek kula. Tebi-tebi munggah mriki nonton teng Gumelar badhe nglamar ngodhek kula. Nglamar ngodhek. Nggih nyuling-nyuling mboten napa-napa kula. Mboten napa-napa, nglamar ngodhek mriki kula. Oh, lho kok iki bingungi tenan. Paman Arya Suman, pripun nggih anak Prabu?
Lho kok Semar Badranaya nglamar ngode pripun? Wis Semar kau. Kakang Semar Pandita Durna kepiye? Digenah goli ngomong digenah goli ngomong. Nah, mbok sami bingung kula genaken. Semar menika sampun boten betah wonten ing Praja Ngamarta. Semar menika boten betah dados abdinipun para Pandhawa. Kula sampun judeg. Kula sampun boten betah kali para Pandhawa, pun boten tresna marang kewulane. Mulane kula merat saking negari Ngamarta, kula tumuju mriki badhe nglamar ngode teng mriki dadi abdi sampean. Nggih mboten nabuah nggih keprok mboten napa-napa lah. Mboten napa-napa. Kula niku bebeh banget teng Ngamarta. Kula mangkat ngode lenggeran gedhe nang Jakarta. Bali lenggeran duit saweran 450.000 tek upetna dilalak konangan bojo. Dijaluk nang bojone, kula mriki jen ngodhok. Jen mboten sangu napa-napa. Mila menika nuwun sewu lah kula ditampila wong tuwa lah. Kenang go ail-ail lah. Nganggo ala-ala teng mriki ditampi melas kula. Kula pun mboten nyekel duit babar pisan. Setunggal kula jenuh kali para Pandhawa. Angka kaping kalipun Semar kepengin Baratayuda Jaya Binangun sing menang sanes Pandhawa, ning sing menang para Kurawa, Dek. Kakang Semar Badranaya. Nggih, Dendara kula Duryudana. Apa tenan apa kang dadi kandhamu? Kowe ora mung ngarep ngakali karo Duryudana. Mboten, saestu tenan, saestu. Semar kepengin nyuwita marang Duryudana. Nggih. Semar kepengin Bratayuda sing menang Kurawa. Nggih. Mangke menawi sampun ketunggon Semar, Kurawa mangke dadi digdaya, digdaya. Sing mau nek kelemar-kelemer pegaweane dadi jegos. Sing mau nek lagi nyambut gawe nang panggung HP-an bae karo foto-foto mengko dadi jegos. Tenang mawon mangke Kurawa ketekan Semar mangke dadi ngalim sedaya, mangke bathuke ireng sedaya. Tenang mawon. Tenane Semar Badranaya. Inggih, saestu. Kepengin nyuwita karo inggih. Kepengin Kurawa menang. Nggih, bagus yen kaya ngono. Semar. Kurawa menang. Pun. Ratu Agung kok jogedan nang kraton nang Pasewakan. Kraton-kratone dhewe. Negara-negarane dhewe brisik. Sing baku Semar nyuwita karo Duryudana. Nggih. Duryudana sekadang menang Bratayuda. Nggih, mesti. Wah, yen kaya ngono mulai dina saiki tak tampa Semar ning negara Ngastina, Semar. Atur gane panuwun, Dek. Ayo jogetan bareng. Kula bombong banget. Sewu anak Prabu Duryudana dos pundi Paman Arya Sumban ingkang ngatos-atos sampun pitados krumiyin kali Semar
Mangke jebulane Semar menika naming dados mata pitaning wong Pandhawa. Wonten lemut mlebet dateng kemul mboten. Niki genah niki badhe nyuwita kali Duryudana. Genah niki badhe nyuwita kali Duryudana. Bapa Panembahan Pendhita Durna. Nggih. Lah, kita calon-calone Drona kegeser ke posisine lah. Wis ana sing luwih lah, keprimen lah. Ngambangkane bojoke nyong ta siji, simpenane Drona akeh. Gole ngempani, gole nukokake susu keprimen lah. Ki mengko digeser nang kiye dekudeta kita nyong ya. Wis Pripun Bapak Pendhita ketekan Semar Badranaya? lah nggih kula mbok nyong ngomong ora seneng mengko malah nyong sing dicutat. Nggih, seneng nggih. Durna melu seneng. Nah, seneng Durna seneng. Nah, Bagus, Bisa. Menawi seneng nembang. Menawi seneng nembang atau Semar nembang. Pripun? Nembang Kepripun lah? bumbung banget. Lah boten lah. Kakek nembang lah. Pun boten usah. Nggih, ning niku nuwun sewu. Semar ken nyatakaken nyuwita saestu mriki dipun nyatakaken mbok dados mata pitaning wong Pandhawa. Wong urip nang alam donya beja-bejane wong kang lali luwih beja sing eling lan waspada. Lah, mila menika wong Semar nika dados abdine Pandhawa pun puluhan taun. Napa mung gara-gara ora do kata kena karo Pandhawa terus dadi mleot, mbok nganti niki dados mata-mata, mbok nganti niki dados lemut mlebet sajroning kemul. Mila menika dipun tatar kreyen dipun todi, dipun kenyatakaken prasetyane Semar. Yo, Semar Badranaya nggih, Den Ndara kula Duryudana. Yen pancen Semar nyuwita tenanan marang Duryudana buktekno. Yen pancen Semar nyuwita bela karo Kurawa nyatakake kepiye carane nggih. Mangke niki kula badhe wonten akal niki. Akale kepiye? Nah, niki kangge wiwiti kanggo awalan tembung kang mentereng. Men Duryudana percaya kali Semar niki nggih miwiti. Wonten kalih ingkang badhe kula gayuh. Apa wae? Nah, Bratayuda Pandhawa pun ditinggal dening Semar niku pun keok. Ning ibarate wong mikul niku naming sebelah ingkang ucul. Tegese wonten wong mikul kanan kiwa niki nembe sing kiwa sing dicul. Karepe kudu dilosake sedaya. Tegese Pandhawa bisane sekti, bisane digdaya niku karena Semar kali Kresna. Semar karo Kresna nggih. Semare pun boten wonten, Kresnane kedadipun bucal. Nah, ora ana Semare Kresnane kedadipun bucal. Kresna kok kon debuang apa debuang kalen? Uduk. Kresnane nggih kedadipun bucal. Kepengin menang Bratayuda, Kresnane kudu dibucal. Kusire Pandhawa kedadipun bucal. Carane dipateni. Nah, dodo mung aplir kinetap komejot padon ning lati
Netro kocap pondaran direjajabang mawing-wing wengis. Weladalah tak rungok-rungokake kawit mau Baladewa meneng. Omongane Semar cacaru capyak ora-oran urang genah barat. Semar. Siapa ya? Siapa ya? Ora dadak kaken werna glingondo kowe. Kowe arep mateni Kresna. Awit mau aku meneng bae. Tak rungok-rungokake lemu kondo, selet ora kepenak ning kuping. Apa kowe arep mateni Kresna aku nyebut sing ora trima. Sempar bodrone kepas. Yen pancen kowe sekti, tak teter kadigdayanmu metu njaba ning alun. Wong tua kok digentaki nang bocah. Ngomong karo wong tua kok kaya ngomong maring maling. Ngomong maring wong tua kok kaya ngomong maring maling. Kebangetan Baladewa. Ora janjane Durna, keprimen? Baladewa nesu kenang apa? Baladewa nesu kenang apa? Aku kondo Kresna dipateni kok Baladewa kesu kenang apa? Lah, apa yang gane saben wengi kembul nang kotak ora ngerti. Kresna mbok adine Baladewa lah. Oh iya ya. Raimu ya ora ngomong kawit mau lah. Bangetan. Lah ya kebangetan itu oleh Semar sing kebangetan masa ora ngerti Kresna adine Baladewa. Oh iya ya kelalen. Wong tua kelalenan ora apa-apa wong tua. Lah. Nggih. Mangke kula badhe matur malih. Niki tentu Baladewa badhe kesuk kali Semar. Baladewa kesuk kali Semar kula badhe ndadani piyambak. Wani karo Koko Prabu Baladewa. Alah. Baladewa urung digawe acan Semar wis lair Semar. Pun tenang mawon. Kula pamit medal pasilan. Niki Baladewa badhe kula beresi kriyen niki. Semar ikut dan prayitno. Pantaring ratre mung cipta pukulun.
lolo sekar sekare dineng onto reksa Andi asih talitang pangamun sira Paman Haryo Sumantau timbalan ger anak Prabu Bapa Penembahan Pendhita Dana inggih anak Prabu Dawa timbalan menapa ger pasewakan bubaraken sedaya sami medal pasilan nonton Semar tarung kali Baladewa kados napa kula ugi badhe kondur hangedhaton nglukar busana keprabon inggih sendika ngestuaken Dawud Dek inggih sendika ngestuaken dawa anak Prabu paripurna anggenipun imbal wacana Sang Prabu Duryudana harsa kondur ngedhaton dipunayak bedaya sarempi mewah pambayanging songsong gawat gamelan kraton Ngastina mungel kadya gangsa sekaten
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yung ya. Alhamdulillah yo Nduk. Wong iki aku sak rombongan iso sowan mrene desane Gumelar. Oh nggih yung ya. Mau bengi labasan saka Karang Tengah marang Gumelar. Iki minangkane timbalane bapak-bapak panitia, khususnya Bapak Kades Gumelar. Sing dek mben rikala semono ngebel aku kapuri nglipur warga masyarakat Gumelar kene. Oh ngaten yo. Yo aku yo janjane aku yo wis kangen banget. Aku ki suwe ora mrene. Awit pirang sasi kepungkur aku ki sering banget dolan maring Gumelar kok. Bola-bali maring Gumelar, bola-bali maring Gumelar. Oh, ngaten iya bola-bali nang Peningkaban, bola-bali nang Peningkaban. Tenggone sinten? Orane nggone sapa-sapa ya ana perlu ketemu karo kanca batir silaturahmi. Oh, dados oli-oliye bar niku bekta sinden saking Peningkaban iya. Ana sing melu rombonganku. Oh ngaten ya. Yo alhamdulillah aku 2 tahun kepungkur sowan mrene aku sik ngendangi mbahku Mbah Gino waktu semono. Ngaten yung ya. Udane kawit sore terange ki barang tengah wengi. Ngaten yo ning penontone tetep akeh banget kok waktu semono. Oh nggih sing waktu semono ora keparang mirsani malah rugi nek caraku. Ruginipun terakhir kok. Mbahku terakhir mayang ning Gumelar ya 2 tahun kepungkur kuwi. Oh, nggih iso. Aku sing kemutan banget wengine wayangan kudanen esuke mobile mbahku kuwi kelebon karo wong kurang waras. Tegesipun dileboni wong gemblung. Oh nopo iya aku kemutan wae nganti sprene. Mobil blazere kae dilebone wong gemblung kok ngerti-ngertine mobile dalange lawange dibuka jagong nenggon pilenggane mbahku kuwi. Mbahku arep mlebu buka lawang kaget. Oh nggih iya kuwi apa elok banget waktu semono dadi guyonan. Oh nggih iya. Lajeng biyung sowan mriki akeh banget sindene wae cacahe pirang-pirang banget ki lho.
ngagem kebaya ijo kabeh. Niagane ya komplit, wiraswara nganti 4 kepara luwih. Niagane mburi ya pepek ora ana sing absen alhamdulillah. Hah, iki suaraku lagi rada serak awit lagi digeber terus mula kangsa kuwi aku njaluk disambung suarane Mas Cangak sing suarane rada kepenak mriki lenggah nginjil Mas Cangak. Hah, rencangi kula. Nggih, Mbah Sange. Kula tak takon riyen panjenengan rak melu ngode kali kula. Nggih. Kudu ngerti. Wengi kiye pentase nang desa apa kudu ngerti. Niki teng desa Paningkaban. Kuwi tandane esuk orang orang ngarep-ngarep amplop kowe. Lah wong jenengan wau ngendika Peningkaban dadine ya kemutan Peningkaban bae. Gumelar. Nah, Kecamatane Gumelar. Pinter. Kabupatene Banyumas. Nah, provinsine Jawa Tengah. Nah, Indonesiane Indonesia Raya. Wong Indonesiane ya Indonesia. Nah, negarane Indonesia, Mbah Cange. Nah, nggih, kedah dipun cetaken negarane wong wingi kula mayang mboten nang negara Indonesia. Lah si mayang teng pundi? Keinginane kula teng Slovenia. Oh, wau mulane ana sing takon. Mulane wong ana sing takon lagi dalange wis rawuh apa urung? Jere sineng luar negeri empun kondur kula kaya niki. Alhamdulillah kula wangsul tanggal 13 dumugi notok niku jam 11 wengi pun ditunggu awit niku wonten kanggoan teng Mandirancan. Jam 10 tekan jam tengah 11 pun teng panggung malih. Oh, sing pas Jawa mawon niku nggih. Heeh, terang-terang jam 1. Ning pangestune nggih penontone kathah dumugi wiwit wonten ing Jakarta ngantos Mas Cangak di absen. Sindene wonten pinten cacahe? Niki sindene sedasa. Sindene sedasa. Nggih. Niku sing HP-an mawon wonten mboten? Mboten. Alhamdulillah. Ampun. HP-an ana ya paling karo wonge dhewek pol-pole. Anu ngecek pulsa ya. Ora mlebu-mlebu. Sedasa nggih. Lajeng wiraswarane pinten? Wiraswarane wonten Kek Muji, wonten Mas Rito, wonten Mas Sabto, wonten Mas Yoko. Oh, binatang tamu carane Rika. Waduh, jan ora melu jagong, ngoketung lah jan. Ora melu tuh aja jagong dadi ora ketung. Lah niku penayagane komplit boten? Alhamdulillah wiwit saking sing ngegong dumugi sing bonang komplit. Mas Gandik nggih rawuh niki sing ngedram. Engko nggih Mas kula. Nggih. Ugi. Orjene nggih komplit. Terus malah ketambahan. Biasane sing nyarun double nyuling iki ora wong iki. Oh nggih. Mas Dono rawuh. Sing nembe mudik nggih wonten nggih. Saking Jakarta Pak Marsito. Sing kembar karo Pak Lurah nggih enten. Niku sinten jane? Nika kokit wau jare anu wargane jeneng Pak Lurah melu jagong nang dawa. Cobi salah setunggaling warga sing wani nuduhna sing member karo Pak Lurah teng 50.000. Niki diparingi 50.000 teng Mbak Cangik. Sing wani nidhokaken jumeneng. Sinten sing wani nidhokaken diparingi 50.000. Oh niku. Oh. Jumeneng Mas, jumeneng padan apa mboten? Anu sapa? Niki monggo anu jumeneng. Pak kan ngadeg niki arep dhewe paringi 50.000 nika nggo. Ngopae. Oh niku jare hitungane sih anu napa kakange Pak Kades. Oh iki nang Karang Tengah ya ana sing memper wong kuwe. Kakange wong kuwe nang ndi akeh sing madani. Ngembari. Apa Rai Pasaran apa ya? Nang ndi akeh sing ngembari. Tapi istimewa termasuknya kena kembare karo Pak Kades. Niku kaya sedulur Sinarawadi jere. Alhamdulillah. Sing sabar. Mak Cangak wengi niki hajate napa? Hajate niki mepetri bumi. Tasakuran bumi. Nggih, tasakuran bumi
dusun Gumelar, warga masyarakat Gumelar utawi Suran. Luar biasa ketinggal guyub rukunipun. Alhamdulillah. Mugi-mugi anggenipun derek nguri-uri budaya Jawi, sedaya masyarakat Gumelar diparingi panjang yuswa murah rezeki. Amin. Percangak kula sampun dipun weling wau kali para panitia. Kepripun? Limbukane gara-garane ampun kedangon Mas teng mriki senenge wayangan. Oh, niki ming selingan tok niki Pacange. Mula menika kula badhe ngaturi mboten ketang ngerung lagu tok nggih jampi saya. Oh nggih. Cobi Mbak Rini Krin sing diaturi jumeneng. Sing pundi niki sing Mbak Rini? Sing seragame beda dewek sing biasane nek ora seragam to ora nampa bayaran. Oh, imbuh berarti niki nggih. Lah niki sareng Mbak Rini sing Mbak Rini sing niku lho, sanes sing pojok niki sanes lho. Sanes, lah niki sinten malih niki? Sanes. Oh, Rina. Oh, niki Mbak Rini niki Rina. Mandan gede sih. Monggo Mbak Rini. Ngadep sing gede apane? Maksude awake. Oh, piyayine ngomong jan. Ketinggal mandan gede. Ora patiya gedhe. Anteng banget nggih niki nggih sing teng pojok nggih. Anu perek dalange kono ranteng, dalang enom. Tapi kan air tenang menghanyutkan. Oh, biasane niku. Niki sing ora nguwati kula nyawang kit wau kali Mbak sing pinggir dewek niku napa? Napane? Cunonge. Allah. Bisa cunong ngarep mburi. Cunong ngarep mburi. Karo gelunge sih. Cara kula malah mboten cunong ngarep mburi. Lah pripun? Cunong kok dhuwur ngisor. Oh. Tungkake lho. Oh, tungkake. Tiwas nyong ngarep melu goleti Mbak Cange kelajan. Tiwas arep goleti sing sebelahan di maning malah cunonge. Getet Mas Gandik selejuwe. Aku yang berengut bae. Ya nah. Yo, monggo. Mbak Rini ngaturake sugeng rawuh, sugeng dalu kriyin. Sedaya para rawuh. Ngaturaken sugeng Bapak Camat. Oh, rawuh Pak Camat menika. Saking sektor, saking dusun, Pak Lurah. Pak Agus nggih rawuh. Pak Agus anggota dewan. Ya aku ya tahu dolan sowan ning daleme Pak Agus. Piantune kepenakan nyah-nyoh. Nyah-nyoh prat-prot cerat-cerut. Lho kowe. Lah maksude tegese ya dongane ya anu materine ya tenagane kaya niku wong anggota dewan enggane ora eman-eman biasanya ngar anggota dewan. Kayak sing ngedram ya nyah-nyoh banget. Oh, sing ngedram Mas Gandik. Ya cerat-cer banget niku. Oh, Mas Gandik ta pancen wonge sumeh. Sumeh. Karo sapa-sapa sumeh wong turu be kadang-kadang karo mesem. Apa ya? Wong ora ana sapa-sapa be mesam-mesem dewek. Tegese kemutan kanca batir. Ora kemutan mandan konslet. Kakange dewek kok jan. Kurang ajar ya. Anu lagi margi banget kok sedina kiye kok mulane kebot. Ora disili selop dan ya Mas Gandik. Ora disili selop kaya iki ya. Aduh. Ya jajal Mbak Rini. Matur kok gagi-gagi. Biasanya anggar wong ayu golek ngomong alon-alon, semending-semending, mat larang, mat pernae. Nggih ngaturaken wilujeng dalu dumateng Pak Camat, Pak Kades menika sak perangkatipun ugi kagem sedaya warga masyarakat Dusun Gumelar niki nggih, Kecamatan Gumelar. Ren pas Mbak Gino teng mriki panjenengan pun derek-derek. Mbak sampun. Sampun nggih. Nggih. Ya bulura. Menika dipun aturaken menapa? Sing alon-alon krin nggo aso-aso wayangane wis gembrutuk kawit sore. Lakon menapa? Bawa. Bawa mengko tibane Tatu Tresno. Bayar 5.000 HP-ne. Wong anu ora seragam. Sing sabar wong anu ora seragam ya pira-pira ditampani Mbak Rini. Kaya niku. Si utang 2.000. Utang 3.000 mengko Mas tenang bae Mas Ahmad. Asal manut aku ya Mas ya. Manut, sing penting manut. Manut ngene nyemplung sumur, manut. Ayo Cebi, bawane nopo pelok 5 mengko lagune Tatu Tresno.
Ya. Bawanipun ingkang gampil mawon niki pangkurinoso nggih. Nggih. Wit wau dalu tatu tresnane absen kathah sing sami protes SMS kula. Nah. Termasuk lagu kelangenan niku nggih Mbak Cange. Masalahnya nek mau bengi tatu tresno dilaguke kowe nangis temenanan. Bahaya. Nah. Ya. Sulinge kula nyundi sulinge Mas Dono. Ya. Karosa Sulingane Mas Dono ki sing ngrungone aku sok mirengake sing ngik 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 kowe. Mesti dawa banget nang perek mik-mike ditodong biasane. Niki sing demung pada nganggo suweng kabeh mbalimbuk. Nggih, niku kenang virus. Virus marjelek. Virus rambut abang, virus suwengan. Seribu daya virusnya pirang-pirang. Virus demenan barang. Boy. Engko dalamane ana sing dipatik, Mbak. Biasane kaya kowe tole sing ngajari sing nang dhuwur dhewek biasa. Kok ngomong apa kok? Sindene bae rambutnya kayak TV. Kepriwe sih? Bisane kayak TV berwarna. Berwarna. Ngante ni. Pak Cangak. Nggih, Nek pesindhem nika ingkang kelangene piyambak-piyambak nek cara kula. Nek barini suarane kalih andeng-andenge nang ngisor mripat nika sing marai boten saged kelingan. Nek Mbalita niki sing teng pojok ora genah niki sing teng pojok Mbalita niki sing milangne napane gadile. Wus nek mesem gadile ketok. Oh kaya Dracula. Jan warna-warna. Nek Mbak Kiki napane jejal? Nek Mbak Kiki cara nyong tajan ireng pesek. Pesek. Pesek kene. Ireng kapan sumandi sisihmu sing ngebas rambutnya wis lurus. ujarku bengi keriting mau bengi keribuk disetrikan dia dadi lurus. slender yen ratri rinoso Mbak Rini dangu mboten kepanggih kali Pak Yoko niku lho. Kangen napa mboten panjenengan? Kangen sanget niki piyantunipun ketingalipun rada seger napa nggih? Nggih. Pak Yoko jane selesai desawang-sawang kados Pak Koko. Memper banget jane ditelang-telang. Mas. Monggo. Yen ratri Dileni maning. Rino Kebocah senengen lah sepisan maning. Sepisan maning. Urung rampung Pak Nur dereng make sabar. Aso. yen wis rino Enggal ratri enggal ratri nanun-nanun kang
slendrone tetambu. Nah, mong sliramu nang kene iki, nang kene. lan sliramu Nang kene iki. Nang kene iki. cara sing Maring ndi? Maring sapa mung sliraimu maring sapa iki ya? Gontano liya dirungokna ge. prepon Ya jajal kowe kok.